yang mampu menghancurkan kekuatan musuh tanpa harus berhadapan langsung. Alah, biyen aku ya wis enek, biyen ki ya wis enek lho, mateni wong tanpa saka kadoan ki ya enek lho. Bisa mateni wong saka kadoan? Oh. Carane piye? Disantet. Kuwi dosa kuwi ora kena kaya ngono kuwi. Dosa kepiye wong jenenge perang ki omongane kill or to be kill. Apa kuwi Dik? Metu kikil sapi barang kuwi. Ngerti ora? Kill or to be kill ki tegese membunuh atau terbunuh terus. Nek kowe maju perang, yo kowe to be kill mati, ya engko bojomu alias dadi rondo. Waduh. Lah utang BRI durung lunas e kok. Lah kok nyicil sapa monggo? Kowe bak kowe percaya gampang kuwi. Serahkan pada ahline. Mengko nek kowe mati, aku sing ngurus ning BRI supaya bisa dianggap lunas. Mergo nek kowe mati di medan tempur, kowe iki membela